Aku ki Apa? pengen pengen sesuatu ngono kuwi lho sing marai seneng atine. Malah apa? Wis suwe banget ra ngenehi sesuatu ngono kuwi. Sesuatu Sing apa? marai seneng. Angel kuwi nak kon ngarang-ngarang kok sesuatu nang nggon Yo bagus ora sing marai apa ya? Apa kaya surprise ngono kuwi lho. surprise. Mosok tak tumbaske kembang nak yo kaya wong pacaran yo ndarani. Kaya kembang nak coklat kok wong koyo ngono tambah lemu malah. Bingung aku nak sesuatu. Ayo sing marai seneng Apa ya? ngono kuwi lho ra meng malah ndek panganan ya kaya ngene. Aduh, Mbok yo sing gawat marai iki. seneng lho. Ngopo kuwi? Entah. Kami gogrok kartu BPJS sih. Anu wae tak kei kesehatan selalu karo berobat gratis ya piye? Wah, nek kuwi ora marai seneng nek kuwi. Nek kuwi malah bikin susah kuwi. Jal saiki ngrasake lara. Terus kuwi lagi iso dienggo, kuwi iso dienggo berobat kan berarti malah ora marai seneng, marai susah. Mbok ngene iki sing apik ngono lho. Ya sak rarane iki ditambahi jatahe blonjo, nyabunya nek pengen jajan yo nggo iki wae ngono kuwi. Wah, nek kuwi wae ra njaluk aku. Wis njaluk sehat terus wae. Rasa nganggo kertu kuwi. Yo, sok tak golek-golekke. Surprise to, sesuk wae nak surprise aja saiki kok surprise kok. Sesuk wae. Surprise iku kudune kok ngerti ya, anak kowe ngerti apa dhewe ora surprise. Besok Nek ditunggu pemane wae. surprise iki dijokke iso ora? Ora iso, pan sesuk wae. Sesuk nak wis ndedit. Hapus sih. Bisa nang deket lali. Apa kuwi?